kula wangsul malih. Ingkang salajengipun kangge jangkepi adicara sungkeman. Wonten kalenggahan menika kasuwun rawuhipun kadang pisan kasuwun panjenenganipun Ibu Sulis Setyowati. Sulis to. Sumangga saged jenggar saking sasana palenggahan. Inggih mantep. Kangge rawuhipun kadang pisan ingkang katempen rawuh saking laladan Desa Jati Kecamatan Papar Kediri. Inggih monggo. Layak layak pakne. Ono poto bune. Kaelo pakne. Ono manuk perjak lunjak lunjak ganter suarane. Ono wit jarak. Iya iya bune. Kae ono manuk terkuku manggut manggut. Ono wit duku. Manuk podang kumandang suarane. Ono wit ketapang. Jebulane kadang pisan bune. Saking laladan janti papar ingkang katempen rawuh. Monggo monggo kadang pisan. Inggih ngaturaken sugeng rawuhipun. Dipun dherekaken, Bu. Monggo monggo sami pinarak wonten panjenengan ingkang sampun kasumadyakaken. Monggo sareng-sareng paring pangestu dumateng ingkang putra Saridit. Mugi-mugi anggenipun badhe nglampahi beberan agung ingkang enggal menika. Beberanipun ingkang putra Saridit tansah pinaringan barokah. Dados keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Na ila ru'ya jamali. Sigro jenggar saking sasono rinenggo pinanganten Saridit. Estining griya arsa sumungkem pepadaning ingkang rama dalasan ingkang ibu. Sigra tumungkul amarga luyayah pencem ing bantala wadani rupi nanganten Saridit. Tangkep ing asta sumungkem ing jengku. Sinarten ning ing cipta rumasuk ing sanubari. Anyat dong rumetah ing budyastawa. Breh estining griya anggenira mangun beperayan tansah pinaringan bagya mulya dening ngarsanipun Gusti. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Sampun kados kados dhateng rama ibunipun pinanganten kakung ingkang rama dalasan ingkang ibu dupi nampi sungkeming putra sumedhoting wardaya kekes kadya linolosan bebayuning kembang-kembang wadanane pinanganten Saridit. Karana inget purwaning dumadi rama ingkang sembodo hangukir jiwa raga mongko dadya lantaraning tumuwa wondene ibu kang wis kuwawa minangka papaning ayoga brata sak lebeting nawa candra dasa arisa anggone wetah wiwit kalaning semono inggo dewasa purna sumangga wonten ngarsanipun rama ibu pinanganten putri mulya pinanganten Saridit kapratitisaken sumungkem wonten ngarsanipun rama ibu pinanganten kakung. Lamun to kaaturna datan prabeda kadidene genyo pinanganten Saridit sumangga wonten ngarsanipun rama ibu pinanganten putri. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakum fi khair. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakum fi khair. Iki sampun tapanduk ing raos romo ibu ingkang datuman kalbu saksara jroning pengalih amung kamangento mring arsane Gusti kang Maha Agung. Muga-muga nggir anggen rumangun beprayan tansah pinaringan bagya mulya purna sumangga wonten ngarsanipun rama ibu nalika pinanganten Saridit wangsul kapratitisaken wonten ing sasana rinengga ingkang salajengipun badhe kapundhut gambaripun adicara panggih
kalajengaken lampahipun upacara krobongan saha upacara sungkeman mbok bilih sedaya sampun paripurna kanthi manggih kawilujengan kalis ing rupido kalis ing sambikala ugi kasuwun gambaripun inggih menika saking sedaya keluarga saking keluarga pinanganten kakung ya saking keluarga papar mangke saking keluarga cantik ya sedaya dipun aturi derek foto panjenenganipun ingkang buku gati nggih panjenenganipun Ibu Sulis Sulistiwati anggenipun kagungan kersa menika tamtunipun kasengguyung kalian inggih menika kathah para kadang ya inggih saking kadang kinasih sedaya ing antawisipun inggih menika juru pangrengo busana utawi juru ras yeah. Sanggarias Eli yeah. Menika senaoso bagus ning kerjane tukang nginceng nggih yeah. Nek ora dinceng ya ora dadi to Pak melenceng kabeh nggih yeah. Oke boten supen tamtunipun ugi dipun sembuyung kalian kadang kinasih saka saking inggih menika kapter yeah, kapter foto kapter syuting menika studio syuting menika saking Keras Kediri aduh aduh iki krune sombo ati ugi ugi tamtunipun wonten kesuben nggih yeah. Sawon tanggal kang siang menika ugi dipun sembuyung kalian kateng kita sisa saking MAR Audio